kaya apa? Dibawani pangkur rumiyin. Ya, mliginipun ingkang kepareng sampun paring apresiasi menika wonten Pak Cahyo nyuwun gending nggih. Saking kula Duduk Asmara Gondang Baru kilene Pak Sudir Rangga Darsana. Nggih, matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Lan ugi sugeng ayahi karya Rayi Mas wonten Srondol Kulon. Kula ugi mirsani. Nggih, matur nuwun saking Pak Mursid Raharjo. Nggih. Matur nuwun. Salajengipun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mas Cahyo. Sugeng ngayahi karya ringgit wonten ing Srondol. Nggih, sembah nuwun, sembah nuwun. Iki mau sik diluk. Enten ngersakaken jambu alas, soto ayam Pak Niti Group. Nggih, wau sampun dipun tembangaken kalian Pak Camat kala wau nggih. Ya, Nduk. Pangkuripun. Matek seri angling darma ana crita tingkae ula garwane sang maha wiku anenggih sang naga raja sasilih nyinaga kini jenenge nyinaga kini garwane sang resi nagaraja mong emane manis lingko lan ula liyane
tembang menika ugi kula aturaken dumateng para kadang-kadang moderator tim biru wonten ing Kuntadi Channel ing sampun among tamu Pak Dwijo dan kawan-kawan Pak Suripto lan sanes-sanesipun matur nuwun katresnanipun. Ya, Om. Angkatke terus. Ya. Oh. Oh, gimana ayo. Gandeng iki Pak Mundut. Terus ya religi iki apa kuwi jenenge ngelingake marang warga masyarakat mligine sing memeluk agama Islam pepeling terus. Nggih. Kula nyuwun dawanipun dumateng Raka Mas Taslim Al-Had. Nah, kaya apa? Mas Taslim, wah matur nuwun, Dik. Ah, hadis barang ya kaya longgar men Dik, matur nuwun. Pak, jan elok. Kaya rapas nyuting dek. Ha iya, biasane nyuting karo Fawas sing di dunia lain nek. Ha iya. Ayo, sing nyuting ya adis kuwi sing nyuting. Dadi engko metu pocongan. Nek sing dadi ya Fawas. Lah iya ngono. Monggo Mas Taslim. Ayo. Wasitati saking prawinases ngelingono yen urip ing donya bebasan mung mampir ngombe salat kang limang wektu kudu tansah dipun lampahi
cagak agama pagaharti kang luhur ngedohken tumindak mungkar yakti urip manggya tentrem lahir batin bekjon donya Pepiling karya Abdi Solo Ki Haji Anom Surata. Ya, gandeng awake dhewe nggunakake karyane Pak De Anom, nderek memuji nderek ndedonga mugi-mugi Pak De Anom tansah sehat selalu panjang yuswa berkah. Oh iya. Mboten kata lumpen, lho iki sejarah Mas Gareng. Srondol mriki lewayangan wis puluhan tahun dalam rangka bersih desa. Gitu Pak, leres nggih. Nah, malah sejarah niku dawuh saking panitia rumiyin menika ingkang asring dan berturut-turut mayang teng mriki niku Pak mantep nggih. Ngantos ping pinten Pak? 11 kali. Nah, 11 kali lajeng Pak Mantep memberi amanah kagem panitia supados golek ana dalang sing jenenge Cahya Kuntadi jenenge Yoyok. Pak Mantep lek ngarane aku ora Yoyok ning Yoyok ngono kuwi. Lajeng Pak Hari madosi kula. Lah tegesipun kula saged sowan wonten mriki menika lantaranipun Pak Mantep Sudarsono Swargi. Mila nyuwun pandonganipun, panjurungipun mugi-mugi Pak D Mantep Sudarsono pikantuk kamulyan tentrem wonten ing kasuwargan. Tur nek suwantene Pak Mantep ndemben mesti sakanane anggaran manut kok terus. Ha iya, Nggih, Les. Nggih, Pak. Al-Fatihah kagem Pak D Mantep Sudarsono. Amin ya rabbal alamin. Monggo pepiling dados.
Woi. Terima kasih. Alah. Kemayu itu. Tuwek kemayu ayo ndang. Lah yo mulane aku wis tuwek kuwi aku isin lah kon ngodak-ngadak. Lek ngedeke sampean aku. Masyarakat mawar pasangane tuwek-tuwek Ora isin diguyu karo Pak Broto lho. Lah ya tombo sekali-kali aku ngadekne sampean ngono lho. Nggih ingkang Ya kersa. ya. Nggih kula kancani no, sepotin no coy. Alah ora sah. Wis kene kono ae. Ya piye to ya ben melek aku kan ngantuk. Mangke langgamipun setunggal foto Bu Kesi, setunggal foto kula. Nggih ini madhep mriku Pak. Nggih. Sak lajengipun ngantos sak rampungipun. Nggih. Monggo Mbah, jenengan riyen nggih. Kula nggih. Monggo. Nggih. Sepinten dindinganipun? Nggih. Wis swara tuwa kepala pitu ya wis maklum nggih. Nggih, nggih. Kula mboten apal, menika kula Dikte mawon, wonten mboten sah buka anu. japlakan. Kula dikte mawon mboten sah buka japlakan. Ngaten nggih. Wiwitane anderek sang pekik. Nggih, nggih matur nuwun Bu Kesi. Kula nggih wonten catetane kabur wonten margi kula, Pak. Nggih. Pun mboten sah dipadosi. Nggih. Dadak madosi sik suwe kok. Nggih. Wiwitane. Nah. Wiwitane Anderek sang pekik. anderek sang pekik Priya bagus. priya bagus Kang olah budaya. kang olah budaya Sowan menyang Sunan Kuning. Meneng oleh rapal meneng ora. sowan Penonton, menyang Mbah niki lho. kutha gedhe lajengaken Bu Kesi menapa Kula nggih mbae. nggih Yo tenang sik, tenang. Bendera terus kayung ya selendang kuning kang saking wukir. Mbah kedap. Empun nembang riyin. Bae sekedap. Niki selendang kuning, Mbah. nggih Dadi bendera niku ketut kalih selendang kuning ngaten nggih Sing ayu-ayu ngeten niki. Oh, ngaten. Jenengan mboten pengen, Mbah? alah nggih sampun mboten pun lewat Wah, kayak sapa iso? Wis wacul. Oh, nyuwun sewu Pak Dalang. Nggih. Kula wau pikantuk saking penggemar niku napa jenenge? Oleh-oleh Nggih. berupa pentol. Tahu bakso sing gawene sampean dahar nang dalem iku lho. Penggemar matur saka nuwun. Semarang, Pak Repto. Oh, Pak Repto. Nggih, ta apa to Pak Repto? Kok sik kok Pak Repto. Sapa asmane? beh. Monggo Mbah dilanjut, Mbah. kula lajengaken nggih Nggih. swara kurang permono ning wasis ngungrung Nanu. ngungkrung marang bendara sang Tyayu pinter ngincang ngake alit
Menika cengkok bapa mantep. Oh, nggih. Nggih. Monggo kendangipun, Mas. Nggih. Terus tresno sesideman. Luwih becik paten timbang Sanging alismu katutu anrandang rasane atiku nadyan wis lingsir aku hise mampu ngateni urip ana kota gedhe kowe tak tukoke masa isine kowe apa wae nadyan sesideman mesti kasembatan mesti tak wujudke. Nggih. Matur nuwun Mbah Kakung, Mbah Warta, tansah sehat selalu panjang yuswa. Nggih.